Dikungkum dikunya, assalamualaikum kanggo semuanya. Aduh, kini para petani ki lagi nambah ki sing pada jebol karena wingir yang upload kah Kang Abam karo Kang Pai di bendung karo kandek siji ora kuat. Ku dadi kin dipatoke kini karo bapak petani delang, Pak. Bapak siapa kini delang? Oh, karo Bapak Akbar, guys. Aduh, priyon kini, Pak. Posisinya ki di 14 kandek ini. Wah, iya nih kan. Guys, petani ki. Lengan, tanggule jebol dade dibeneri dingin ku nganggoe dipatoke karo kandek deseni lemah. Wah, ana sing nganuni apa kana? Ndut ora. Soalnya jebol kan lemah emang sawah-sawah kah. Udah dikin ki lagi gotong royong kini kan. Ning kene anak Kang Pai, priwe Kang Pai kini? Priwe jebol lagi kapan kini? Lagi wingi kok dibeneri kana. Oh lagi esuk jebol le. Wah, laka Kang Abam ya kaya. Lagi men di Kang Abam ya ku. Lagi pasir ning. Oh, jalan-jalan bae bose mah ya. Aduh, kok kan bos gede kok, guys. Kang Abam kok. Lengan kok. Lengan. Kin anak buah kini kan lagi pada dibeneri ku amperan aja. Jebol maning tanggule. Posisi ning Indramayu Barat kini, guys. Karo Kang Akbar ke longan saking pengen aja jebol di wah gendul kok longan wis wadenan denul. Aduh guys, posisi iki priwen kini mana masih aman ya Kang Pai, mana emang ya aman mana mah iya kayak bae iki. Aduh aman mana mah. Aduh wis aman mana mah ya. Aduh guys, ki posisi ning Indramayu Barat sawah banjiran kok longan kali Ciprawan kini kini gak usah jebol maning kini bahaya kini. Bapak juru tulis himbauan, Bapak juru tulis Pelawangan, apa kini tanggule ana sing ngarep jebol ki punten ki informasi ki izin melaporkan Bapak juru tulis Pelawangan Gupit tanggulnya ana sing ngarep jebol. Diperkirakan bahaya kini Bapak juru tulis. Aduh. Posisinya sebelah mah lagi dikerjane ki. Wah, lagi ditambah ki di apa patoke. Aduh, wis. Aduh. Petani ki sangat antusias kini. Aduh guys, lagi pada gorol tanggul.